Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu ugi bapak kalian ibu dosun Kuayuan nggih. Desa pundi niki Pucangro. Wilujeng dalu ugi bapak ibu Soibul Hajah. Niki acaranya apa niki? Ulang tahun adik Askiara Rubina Almaihira kalian adik Maizura Nadifa. Nggih, doanya yang terbaik buat dua adik niku nggih. Nggih, kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari. Semoga Kang Mas disukani kusumaning ati. Oh, nggih Kusuma Wijaya. Salah sak cerit langsung wes. Mekar lan semi puspita ing taman sari manong sewangi kelawan wulan indah tari barung sasmito sanggung pangwawayang rangsang pujo sari Suci lintang
Kusuma Wijaya sampun. Ayo ning Putri ben saged MC. Oh, nggih. Wilujeng dalu Mas Sejono. Nggih, wilujeng dalu ning kena Wulandari. Nggih, Mas. Kalau ning Putri Wijayati ngaturaken Kusuma Wijaya. Ugi Mbak Sanana Disko sampun ngaturaken sembah nuwun. Nggih. Panjenengan Bapak sing derajat nggih. Nggih, Mas. Jatanipun Tasakuran Yaumul Milad nggih. Adik Askiara kali adik Maizura. Nggih, mugi menjadi anak yang solehah. Amin. Amin. Selalu membanggakan orang tua. Amin. Amin. Rezekine kata kangge wong tuane. Amin. Amin. Nggih. Aku tinggal ngamini doang. Nggih. Nggih, langsung kemawon dikasih kesempatan untuk Bapak ingkang nyuwun kersa. Menawi Bapak Ibu Sohibul Oja ngersakaken lakon sumangga kula aturi Bu. Untuk atur salam gampil. Nggih. Mumpung niki kula kasih kesempatan kangge jenengan. Kangge pelajaran Bapak, dalah Ibu. Pripun, Mas? Halo, dadah. Nggih, lek mboten wonten niki kula layani sing ten request mriki nggih Mas nggih. Oke. Nggih. Nggih kau saking Sabu Gunung Kelut, matur sembah nuwun rawuhipun. Nggih. Juga sabu dari Bareng. Nggih, sabu dari Bareng. Tonggone ning Karempong. Nggih, terima kasih. Di belakang matur sembah nuwun bolo kehadirannya. Nggih, Juga Mas. seluruh sabu saudara Briwijaya yang sudah hadir matur sembah nuwun terima kasih. YouTuber seperti biasa neng. Nggih, matur sembah nuwun yang sudah hadir di depan Mas. Kula semerape Mas Dion, Mas MKD, Mas Dodot nggih. Dan lain-lain. Dan lain-lain. Nggih, sing kula semrap niku soalnya. Matur sembah nuwun yang lainnya juga. Sampun meliput Budi Wijaya. Untuk yang di rumah jangan lupa like dan subscribe YouTube yang kalian lihat masing-masing. Nah, itulah yang saya tunggu. Lo pasti ditunggu YouTuber. Nah, nggih. Oke, monggo niku monggo ketinggalan wonten kang request. Nggih, yang diminta mengejar badai. Mengejar badai. Manamu? Mengejar badai ugi wonten podang kuning. Podang kuning. Nggih. Yo dikasih podang kuning dulu. Nggih. Padahal biasanya tak ndelewung ngono. Ndelewung sudah siap. Siap, Bos. Budi Wijaya lagi.
Merwiwi Jaya Gila Isu alat ngomatis orang biasa Anggale isinya tak sayang Mubeng-mubeng midir akunku golek Ora krasa esuk awan Niman yen ngerti yo Kleang-kleang tak sawang mencelok ning kapan Keganjangan tak rindu sungguh kedoman Sarwo ngoceh dheweke ngelek penjoan Tak suan mbok ceriti Putra kuning agame pikir hukumnya Selere biru tak sawang kantonan isi Hatiku bunga yang katonan Hatiku kegiwan lian yang seni podang anduket hatiku kebenaran orang mendok hatiku sansaya mati tak sanani sengkat bulu tepiko Satu tebang pedang kuning menangani pambudutan dari Bapak Enggang dari bawah. J. Oke, informasi nih kalau mau dari Bapak MC yang ada di dalam tonel dikasih pengingat boleh nyawer asal izin dari Bapak tuan rumah. J. Namun dibatasi cuma 2 orang. Gitu aja. Oh, nggih, biar tapi harus izin dari Bapak Sekidul aja. J. Gitu. Oke. Monggo. Niku yang di bawah ada mengejar badai. Mengejar badai. J. Dari Bapak tuan rumah boten nggih. Sementara belum ada. Belum ada. Mungkin habis ini, J. Belum kroso. J. Mending makin kroso saset baru. J. Biasanya niku akhir-akhir Om Son. Waya entek gak gelem divisi. Gak gelem diakhiri. J. Lagi alhamdulillah. Saya kira kok perdana kita tampil di daerah sini. J. Pada tahun yang lalu Abah Sahid sudah pernah tampil di sini di Wijaya. Namun sekarang Abah Didik Purwanto atau Mas Gundul baru sekarang Budi Wijaya tampil lagi. J. Insya Allah tahun depan nggih tampil di sini lagi. Insya Allah gitu. Nggih Bu nggih. Nggih pripun Dewo? Neng Ika. Delewong sudah siap. Siap bos. Tarik mas. Cuma ku berdayung di air yang deras, percuma bersama di lautan luas, percuma ku gapai pulau asmara. Berjuta kata rayu
berdosa sungguh berdosa. Cukup mengalah agar tak berpisah, namun batas kesabaran datang juga. Cuma ku berdayung di air yang deras. Coba kok ini. Sia-sia ya mas. Tinggal kembali Budi Wijaya. Sia-sia ku bertaruhkan harta jiwa dan raga, namun pada akhirnya yang terluka. Nada akhirnya ku kecewa. Ku tak kuasa berlindung di berdiri kecintaan menyiksa. Laksana diriku sedang mengejar badai. Laksanaku mengejar badai. Kau halaikan segala cara demi kepuasan dunia. Percuma aku berdayung di air yang deras. Kepuasan dunia. Percuma ku berdayung di air yang deras. Akhirnya lolos juga. Lolos. Enggak. Satu tebang mengejar badai. Berusaha selalu Dikejar. Itu sama benang merah podo karo niku lho. Tajamnya karang niku. Oh nggih, Mas. Dadi sak kopi. Monggo mboten malih. Sekedap nggih satu-satu. Nggih, Mas. Nggih no. Pripun? Niki mau tasik enten Gerigis. Gerigis. Warung tenda. Warung tenda. Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Aja hati-hati. Hati-hati, Mas. Oh, hati-hati.
Dadi gegarane wong akrami. Nggih leres. Dibawani, tapi nek dibawani pakai kesuwen. Sacet baru bermawon. Dalu niki penontonnya padat loh Mas. Padat nggih. Luar biasa Luar Mas. biasa. Nggih. Bola sabung nggih kathah sing hadir Mas. Nggih. Saking Damean hadir. Sabu Meringkang hadir. Nuwun. Niki Sabu oh Arga, arek Arkas. Arek Kasembon. Oh, mriki nggih. Oh. Terima kasih. arek Kasembon. Nggih. Gunung Kelet biasa gawak aku nanas sih. Oh niki di bawah. Dadi aku mek dititipi tok. Niki di belakang kula. Oh, begitu. Heeh. Hari ini buat jenengan mawon. Ah, terima kasih bos. THC Audio dalu niki kerja bareng yang ada di depan niku ning. Nggih, salon apa niku? Ya dulure dhewe. Dulure dhewe. Heeh. Dan tak lupa ada Pak Sarmen tukang mercon loh Mas. Terima kasih bodosnya. Oke. Ngapunten THC Audio kerja bareng kali Bima Sakti Audio. Oh, Bima Sakti. Boloku biyen iki. Gitu ya. Nggih. Yuk. Gini kok. Enten sabun niku lho Pandawa Laras lho Mas niku. Pandawa Laras, oke. Ayo tepuk tangan dong. Ada. Waduh. Monggo telewong. Digaya bareng Putri Wijaya. Dusun Kuayuhan bergoyang.
matur nuwun gerigi sampun kula layani Mas THC Mas Bima miknya Mas ben boten nyuwuling. Siap untuk Arkas. Nggih gerigi sampun lanjut apa malih tasih wonten bedal. Wonten warung tendo Roro Jonggrang sepiring berdua larang udan pun. Nggih, apa riyen Mas? Siap. Roro Jonggrang dulu, Ning. Yuk. Nggih, monggo. Juga bareng-bareng lagi Budi Wijaya. Trio Irama Jos. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Apa iya? Ora mokal yen aku. Ayo monggo. Waspadano prajuritmu kalaparan kula kowe wani Jaka Bandung kowe aja tumalungkun perang iki kanggo kutara rampol Pelopati Kang Mas Prabu Kupala Prabu ing wana Sagara obat kowe wanita keparan pancen keparet tenan no Mas ora ngerti yen di Bandung lanange jagat putra ratu Bering Prabu Damarmaya aku dewe aji sakti Pandawasa Roro Jonggrang manut singgung arwa Joko Bandung aku terbebakono kanthi sewu sumangi kudu dadi iya Jonggrang manut aku yo wis katon panase kaya ngene yo wis katon bentere joyane sarenane sawine ora sakit panase kaya ngene Badino monten sakaloyongan tandur kakuningan lama sawah sing padha kabari yen awan kolek yukupan ora bekawane panas
Putri. Oh niku wau ingkang nyuwun ngoten to. Jaluk-jaluk dhewe Nggih. dinyanyi-nyanyi dhewe Dinyanyi. mboten napa-napa. Pokoke Nah. tahun depan kudu nanggap. Nggih. Nek kurang puas nanggap. Sekedap Pak nggih. Nggih, monggo Ding. Nggih tasih enten warung tendo sepiring berdua. Oke, siap. Monggo yuk dulu. Budi Jaya iki. Ya saya ada ning Adis. Kopi susu Kita perkenalan dulu ya Mas. Pemirsa, Sindene Budi Wijaya, ayo nggih. Luar biasa nggih. Kasih tepuk tangan 1, 2, 3 yo. Ada siapa Mas? Ada yang nyantikan. Ayo. Musim diri iki lho gambar yang nyanyi.
gemoy. Gemoy. Bu, si gemoy dulu setuju. Kasih tepuk tangan. 1, 2, 3 ya. Awas okongi. Bulan dari Awas okongi. atau wow. Ya. Hak solore. Wow. Mantap ge. Pak mantap ya, tak mau gede deh. Ayo ada siapa lagi mas? Si belajar sarana disco Ayo Cer. yang punya suara aduhai. Jane nana liho apa piye iki? Iya. Satu, dua, tiga, empat sudah mas. Sudah terakhir manut terima. Apa mas? Lagi cara apa? Pakde. Bu, tinggal saya. Kasih tepuk tangan ya. Sing pokoknya kuwabe sing buri nggih. 1, 2, 3 ya. Ayo ini cara apa? Mas Habib. Yuk. Gimana Bu? Luar biasa deh. Kasih tepuk tangan lagi. 1, 2, 3 ya. Terima kasih. Mari Mas. Terima kasih Mas. Terima kasih. Gini satu tebang warung tendo niku tebang terakhir. Enggak Mas. Yang dereng dilayani mangke ten Bedayan Sekarsari. Sekarsari. Masih wonten apa ning kalau? Sepiring berdua. Tentang satu. Senengane Mas Kus nih Mas. Niki nggih. Enggak. Mengingatkan sesuatu pokoknya deh. Masa lalu bersama saya di ini sore kedang-kedang. Gini sudah suka ini kalau foto. Nggih. Perform terakhir. Ben boten kedalon waktu ini kangge lawake mangke mesake ibu-ibu sing seneng lawak Pak Taji, Bayan Taji dan kawan-kawan. Nggih siap. Monggo yuk.
Apa wis ora kelingan sumpah janjimu mau marang aku sinaksen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku wis kanthi telung ketiga nanging sliramu ora ngirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng wanita liya ora nyono ora ngira kowe modot taline asmara tresnaku kang tulus suci rambok joko malambok lincani apa bensin wis nasibku tuku pisan karo sliramu senatian apot jroning ati
ibu wis keblacot tresno. Budi Wijaya Sak Jose. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh,